Le. Kon iku lha apa? Mulai sekolah tanpa salam ndak ndek sopan karo wong tuwa. Lapo sih, Bro? Kok bro iki? Aku bapakmu duduk bro. Lapo sih, Bro? Bro piye kon niku? Aku ki bapakmu, kon niku anake sapa? Nyeluk bapake kok bro. Nek bapak. Sik. Niku aku mari oleh telepon kok gurumu iki mau. Lapo meneng? Aku Jadi iki selok ono. Ujianmu iku kleru kabeh. Ujianku iku aman, Pak. Aman piye? Nilaine Kenapa jawaban sih, iku Pak? lho. Kok jawab piye? Pekerjaane bapakmu. Loh, gurumu ki WA-ni aku kabeh le. Sampean WA, telepon, lanang kabeh gurumu iku. Wong iku tekok nyang aku le mau. Kok jawab opo pertanyaane? Pekerjaan ayahmu apa? Mau nih sekolahan kok jawab opo? Penjual lonte. Loh, kok penjual lonte piye to? Lah iku anjir Bapak nyatane. baik penjual lonte. Lontong sate, Pak. Waduh, anake sapa iki? Nek sampean sih. Bu. Bu. Ibu, sakjane nyandel Pak ibumu mau. Karo Pak, aku tas teko kok. Loh, tasmu nyandel e? Kon mau iso nggo tas. Kari, Pak. Loh kok iso kerek ni le keri. Ning sekolahan. Ya iya lho, Tas Pak. ibumu le. Tirewang ibumu mang ndak nang pasar gara-gara tasnya kok gawa. Karo Pak wong tasku, gak Terus sampean ngerti tasnya benakno. ibuke sik digawa. Lah wingi jare kate ditukokno. Bapakmu ki sik duwe dhuwit le. Semayani tok. Isin sih, Pak, aku gak duwe tas, Pak. Ya iko, tas adikmu yo gaenen. Ini mari tak gawe di sini isin kate gawe tas adikku meneng. Ya kresek ae le. Kresek. Isin sih, Pak. Lho iku danutan kena nggih mantel le. Isin sih ambar arek. Bukune gak teles, gak saisin. Wingi nggih kresek, saiki nggih resek. Daripada nggih tas ibumu. Kon iku sekolah kancamu wis SMP, kon ku sik SD. Jadi sayang guru sih aku, Pak. Bukan disayang guru, dedel le. Mosok kok kesak iki le. Buku sih, Pak. Mosok buku dikesak kan itu lho. Kon iku ngomong karo wong gerang sikil kok anu. Lho tulisane kok gak ono le. Sekolah opo kuwi le? Bersih sih, Pak. Aku kan jaga kebersihan Jane sih. anake sapa le sing kok turun ndak mirip bapakmu blas. Anakmu sih, Bro. Bro. Aku ki bapakmu. Kok bro. Iya, Pak, Bro. Loh, sik bro neh. Apa lo terus sih? Sekolah kancamu SMA. Awakmu sik SD. Sampai kapan? Menit ditukokne tas. Menit ditinggal maneh. Sampai kapan? Le, ndi celone ibumu mau? Wis, kon ngurusi ibumu. Nah, bukumu. Anak supaya celeng. Bapaknya sopo? Bapaknya ya celeng. Loh, mana ini? Kak. Loh, Sorry bro. loh. Kon anak sapa bro iki? Oh layak kon anak Samuji. Kon iku layak setelan dengan anak Samuji. Nyandi bapakmu saiki sudah cukup anakku. Maksud nganggur kaya aku ta? Oh, setel wis. Suplis iku mau. Boh andi ku. Suplis. Gue mari tak padoni iku mau njaluk tas. Ora tak tukokne. Gue njaluk ibuke bae. Koncone Suplis ta kowe? Oke le. Heeh. Ya sentenono, mari ngono Suplis teko engko. Ya wis le, tak nang lapangan sih. Oh iya, wis engko aja jak reno-reno anakku. Ya, tak tinggal sih le ya. Ya le, tak omong ning kole. Oke. Apa, Pak? Sopo ngoleh aku iku mau? Anak Samuji. Lapo? Teng lapangan iku mau lho. Gue ngobal anak kak aturan. Bapak temper bal mau. Aneh, Pak, Samuji mau lho, Pak, goblok sekolah. Iku koncoku le bapake. Mosok goblok le. Goblok. Mosok ya, Pak ya. Ditakoni gurune. Tambah-tambahan lu padahal gampang lu gak iso jawab e. 3 tambah 4 berapa? Piro jawaban sampean lek ro? Piro le? 8. Lah kon piro le? Ya songo sih, Pak. Lho piro lho? 5 le. 5.
Welcome to the trap